pandang goreng. Oke, bagus. Saya dalek. Pandang goreng. Kata poin cantik. Aja emo, aja tan satu ho. Nanti aku kok tangsi lain janji. Mbak Tatin. Jis, sugeng enjang. Selamat pagi, Mbak Elisa. Halo, Petruk, Mas Petruk, sugeng enjang. Ya, sugeng enjang. Jan, Petruk. Piyai nek luwese kaya ngono, jan elok tenan. Kula niku salut karo Mbak Elisa, karo Mbak Tatin. Penjenengan itu piyai yang profesional dalam menekuni bidangnya. Ngerti yen sesindenan mula ya ngelmune bab nggon sesindenan pancen diudi tenan. Nyatane alhamdulillah dadi piyai sing ketrima kabeh. Tetep awet dadi piyai sing kondang ya, Mbak. Amin pangestunipun nggih, Mas Petruk. Nggih. Lah iki nggih kondang sing tengah iki mangsane. Piye, Kak? Piye, Kak? Mangsane. Aku ndelok terus kok. Ndelok apa? Kuwi Jacobes to. Kok iso ndelok ekek-ekek lho lambene kae. Kamu lho nek mau celok-celok. Kok aku lagi ndredeg kok iso war Mbak Elisa karo sekali Mbak Tatin mlenot niki. Ditot, kok deg-degan lho Kang Petruk. Lah kok deg-degan iki ngopo? Piyai kondang sedaya lho. Nggih. Ya kowe kudu anu no termotivasi karo Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Piye bisa ning nganti kaya ngono? Mergo ya sregep sinau dasare tanggung jawab karo gaweane. Niku itu yang sangat hebat. Niki cocok bonan wong niki wong tukang rajang kobes kuwi golek kobise kuwi. Dadine wis cocok kamu sak grup kono karo kuwi. Dong ora sing dimaksud Elisa dong ora. Dong. Awake dhewe dadi nggo bumbu apa kae lho. Kok iso nggo bumbu? Ora. Kowe kan rajang kobes ngene to. Ngene. Nek aku kan kondange apa kae jenenge golek kobes. Oh golek kobes. Dadine iki ki ade kobes kabeh lah kuwi apa? Blantek aku sing madang. Penak men kuwi. Mbak Elisa, karena ini sudah melewati satu hari lagi, tidak terasa umur awake dhewe sudah sedina. Nggih, leres. Nggih. Mila, ayo padha nandur kebecikan kaya dene Mas Girwanto yang sangat luar biasa ini Mbak Elisa. Menjenengan bagaimana melihat perkembangan Mas Girwanto dari sejak lulus STM ngantos saat niki lo, suksesnya seperti ini lo. Ya luar biasa, tapi adewe kan cuma lihat suksesnya padahal prosesnya sangat panjang. Gih. Jadi semua pasti pakai loro lopo. Sekarang tinggal ngunduh, tapi ngunduhnya juga dibagi buat sesama. Giron. Orang memiliki dinggo keberuntungan tapi dinggo ibadah. Kenapa ya berarti? Mudeng gak? Ngerti aku ngerti apa? Pak Dirwan apa Ser? Ini mau loro lopo mau apa? Nganggo gula klopo. Jadi Pak Dirwan ini di properti ya bisa gak jenang lho. Masa apa jenang orang ngerti ya mau Mbak Elisa ngomong panjang loro lopo? Kok gak jenang? Jenang apa? Kira gula klopo barang loro eneng kok ya loro lopo. Ngerti Pak aku loro moto karena barang itu dari loro moto aku lho. Iya. Mbak Tatin matur nuwun nggih, panjenengan sampun kersa gabung karo para kadang abdi nderek kenal Gladi Wano. Nggih, menika nggih nderek belajar menika tesih apa ya carane iki? Iki finale mergo ora mergo kepinteran jane ya. Mergo le petok ro kentir kuwi. Nggih, namung itu salah satu motivasi kagem panjenengan, tanggung jawab moral untuk panjenengan. Karena panjenengan iki ya piyane lembah manah, tidak merasa sebagai bintang. Ning nyatane pun banyak yang mengidolakan lah niku rak pamecut kanggo panjenengan kali awake dhewe to niki. Lah nggih janipun kula niku mboten nyangka dados kados mengaten niku wong riyen niku Pak Seno Sedo niku kula nggih pikirane waduh rezekiku ya wis melu ra ono iki. Ternyata Allah berkehendak lain nggih. Alhamdulillah. Nggih pancen dalane kedah ngaten Mbak Tatin bakune padha ndonga anu kadang kula sepuh Mas Seno husnul khotimah tinamping ing dados amal kesaenanipun. Amin. Nggih. Iki anu aku tak nyuwun pepeling wonten sing ngersakne pepeling niki. Niki menika wonten wilujeng dalu Mbak anu Mas Petruk, Mas Bagong kalian Mas Gareng. Kula nyuwun pepeling matur sampun saking Mbah Wage. Oke, ayo pepeling diaturke. Aku tak nyoba Mbak
anu apa Mbak Eka Prihatiningsih. Ya, kowe bawa apa pilih enggak? Kula bawa Kang Gepegong. Lah iya no. Monggo kaya ngapa? Coba. Wong nek pawane semono ki suarane dawa apa ora? Ket biyen kok ya mengsak mene mbok dunggahke sithik no ora iso to. Lho wis tuwek kowe iso kon munggah. Tuweke piro umure? Aku wis sudah 5 lho, Nduk. Waduh. Kowe iki nang wedan nyeluk Mbak Tati nok nduk lho. Oh, bae wis dak 5 to. Iya lho, anu masa yo. Ya delongkas nek no. Heh, kok iso delongkas? Delongkas 70. Oh, emoh aku. Oh, iya. Wis cilik aku. Kok iso? Jare tuwek. Ora, tak tapuki dhewe lambeku. Iya. Heeh. Ngapusi aku. Kowe ngucapke apa kanggo Mas Girwanto karo CV Riok Property? Sukses. Wis mengono tak? Nggih. Sing dawa ana lho. Sukses pokoke anggere apa-apa sukses wis to. Heeh. Iya. Ayem. Ya. Terus piye? Ya wis kaya. Ya nggih niku pokoke. Ndang ayo coba saiki bawa nono. Mangke anu dawah pepeling. Monggo, yuk Kang. Nggih. Wasitati. Pripun Mbak Tatin? Lumayan to suarane ta? Nyolong petek tenan iki. Ha iya arep wong ketoke wong cilik jebulane suarane gedhi. Cilik-cilik sampe rawit nyolong kae. Alah, ora usah. Alah-alah iki ngopo kok dadak migut-migut barang. Biasane lek cah cilik dikudang nek apa jare tuwek. Nggih. Lek anger nyanyine apik dilemke dikudang. Iya. Ngono lho. Terus yo. Nenu ngelingono wong urip ning donya. Hop, gentos Mbak Tatin, kandhanono ka, cakepane ben dibacutke. Bebasan mung mampir. Mampir warung e. Mampir ngombe. Nek ngelak pra. Teng warung mboten-mboten Mbak Tatin. Bebasan mung. Alah nganggo kok ana kodoke. Nganggo cigok. Mampir. Ngombe. Aku mbok guna-guna ya. Guna-guna apa? Lah aku mau ra serak kok dadi serak. Ndelok. Ah. Ule gulumu nek ulone no. Sini kok masuk. Masyaallah. Apa Mbak Nisa jenenge nek ana kalung usus? Apa kalung usus ki ape nek nganggo klambi macam-macam ape? Ayo. Kalung usus. Lah aku usus besar iki. Lho kok nganggo klambi mah tambah blegenek lho. Oh iya iki ya. Ayo ganti Mbak Nisa. Salat kang 5 waktu. Lah kuwi iso. Lho. Aku ngandan kok ya. Salat kang 5 waktu. Lanjut Kak. Lha kok kula mleh. Lah iya no, kudu tansah. Kudu tansah dipun nampahi. Teknik kuwi, teknik menyanyi yo. Ya ah ah. Yo. Teknik apa trek niku ki logro lho. Kok malah panjenengan gedhe no. Kan maksudnya niki kan kersane lemes. Masuk menyinden. Iya ya. Nggih. Kok galaknya jamak. Yo Mbak Elisa, ada nih gak? Anu nih, cakepane. Aku ada nih Mbak Elisa. Nga-a. Ngene lho, anu Mbak. Orang kuwi cakepane gitu. Napa nih? Iku cagak. Iku cagak, cagak omah, cagak aku mo. Oh. Kok banter menang ada nih? Alon-alon nih. Apa Mbak Elisa? Iku cagak aku mo. Iku cagak. Kowe apa? Nek rasane-rasane wedangan ngono lho, Bu. Kok malah arep dimot kupinge. Anak anak dilat mang lek kon. Iya. Wah, bocah kon dilatan. Iya. Kuping lek dilat. Lah, oh dilat lek. Lah ngeleh ngomong. Heh, lah ngeleh ngomong turah panganan kok ya apa-apa sing mbok dilat to. Aku lek enek panganan sing tak pangan dudu sego malah ngiringe. Ya aku reok duwong iku jaga agama bakarti kang luhur bakarti kang
Ayo kak, lanjut. Mau aku DC Pandu kok. Ngono ngleling jare apal ngabani luput. Ora luput. DC jare nek lungguh dandan terus ngancane nek pecah. Ngopo kuwi? Lu Pandu lho. Iya. Ngono nek nembang luput nek ngoceh sampai katane pecah sing bengese suwek. Iya. Wis ben yo ngeto kentu mindak mungkar yo kan. Ngeto kentu mindak mungkar. Yekti urip. Melu ana ulane? Halo Ra. Ana ulane. Lho nek ngono. Ora yo mung enek kosokan wajan. Hati-hati aja melirik ning Mbak Tatin, kok ndak tekan kowe geroke bahaya. Oh, le iki ngono to duwe. Malah tiba ya. Ugi pancen nganu punden punden. Padake anu. Yo mangi yo tentrem. Yo kan tak isik. Mangi yo tentrem lahir batin. Nanu yo. Bejon dunyo akhirat. Monggo yo. Buka kedang tak untak ning ning mbah yo. Loli loli lola Oh.
monggo ingkang kepareng menggunakan jasa CV Riok Properti saged WA 081 3795 42067, Facebookipun Riok Properti, YouTube Riok Properti Channel, Instagram Riok Properti, TikTok Riok Properti. Nggih, monggo lan sanes channel sanes-sanesipun. Monggo. Yo Mbak Elisa, ini wajib kita promosikan Mbak Elisa kali Mbak Tatin, CV Riok Properti. Nggih, jangan lupa kalau yang mau beli rumah segera hubungi saja CV Riok Properti karena murah saja. DP-nya cuma 40% aja dan cicilannya cuma 2 sampai 3 tahun tanpa bunga sama sekali. Waduh, jan. Ayo ganti ya, Kak. Mbak Tati sih, Mbak Tati. Oh, nanti ayo. Manu, niki no CV Riok mengiklankan CV Riok Properti. Ayo, kaya Mbak Elisa mau lulus. Yo, lagi Mbak Tatin. Kulo ora iso ngiklanke. Waduh. Ayo pun. Nggih, monggo Bapak-bapak, Ibu-ibu, sinten sing pengin duwe properti? Nggih, mboten apa, gangguan dalem. Cocet, cocet yo iso mangger apa. Nggih, saged. Menghubungi Pak. Anu menghubungi Pak Riok Properti. Iya, begitu. Ayo kowe. Yo. Mak runtune sapa? Ayo. Halo semuanya. Ngapa kuwi? Arep kan pengumuman. Oh iya dah piye coba. Engkang badhe ngrasakaken menika properti badhe Alah. Piye? Engkang badhe ngrasakaken rumah niku enten bonus 40% boto sak tukange. Kok iso tekan bonus karo boto iki piye? Boten ngono. Omahe mesti nganggo boto to? Iya. Nyuwun pangapunten Kakang Petruk. Nggih, dados pundi? Instruksi sekedap. Nggih, kados pundi, Pak? Kula wiwit kala wingi sonten niku dipun utus ngreksa kotak niki. Nggih. Kula tenggo kalian Pak De Giarto ora nang apa-apane ya ora ditimbal-timbali tek piye. Oh, nggih. Niki wau nembe nampi jawilan. Mriku wonten bingkisan kagem Mbak Tatin kalian Mbak Elisa. Oh, ngaten. Nggih. Sabar godhong koro Pak. Kula nenggo nganti gringgingen dek pripun. Wah langgeh kata sikil kan. Wah tenan, kena asam urat saja. Iya nggih. Kagem. Kagem enten lho Kang Petruk. Nggih. Tak kagem kula nggih enten. Apa kagem sinten niki? Kagem kula nggih enten mengke. Apa? Pop mi. Iya. Oh, tak tukoke dhewe. Panjenengan pop mi nggih. Nggih napa Pak niku bingisane monggo. Lah duka dereng dipun bikak. Monggo dipun aturaken ing kawogan, Pak. Kagem sinten? Mbak Tatin kali Mbak Elisa. Mbak Tatin kali Mbak Elisa. Nyuwun pangapunten Mbak Tatin mugi kepareng katampi. Mbak Tatin ning. Mbak Tatin sing nika nggih. Rumoso getun nggih. Mbak Tatin ini yang meriki lho. Pak, penjenengan sok delok YouTube mboten to, Pak? Ya jane ya sok delok YouTube ning yo keliru to. Sing niku Niku Tatin. Sing ora iso ngomong Jawa mang ya? Nggih, niki Mbak Elisa, niki Mbak Tatin, niku Mas Dedi. Mas Dedi pundi? Niku. Alhamdulillah. Lek panjenengan kula Syahrini. Waduh. Mas Purbo. Syahrini kok setugel ya. Heeh. Mas Ipung, selamat Mbak. Lujeng legah. Mbak Tantin. Tatin. Kok Tantin. Gawe jeneng dhewe. Kaya klaksone Tantine. Apa nggih rumah saku Mbak Tatin? Nggih. Mugi keparang katampi kotak menika menggah isinipun menapa panjenengan priksani dhewe. Wah, kuwi genah ya. Mas kawin kuwi, Mbak. Hah? Apa yo ana ya Mas kawin yo. Ula. Nun. Ula mengke. Mbak Tatin kalih Mbak Elisa niki mengke dibuka wong loro. Nggih. Terus tolong mengke dipresani isine apa nggih diterjemahkan. Monggo. Ya monggo Pak dibuka sik. Wis bebas sing dadi tanggung aku. Matur nuwun mik kula aturake kondur. Nggih. Menika dipun bika? Nggih no, diwaos sik niku enek mbok menawa enten seratane. Lho. Mas iringane selamat ulang. Ngopo? Mboten ngagem niku. Ora ya. Nggih, jenenge piyai iki nek tresno ya saya ngono kuwi. Nggih. Wah, alhamdulillah. Ayo. Iya, iya. Niki serate niki. Nggih, napa diwaos, Mbak? Ayo. Serat niku, serat. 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 Ngambut ngertos. Sugeng dalu. Bali mbok. Mas Petruk. Kula mewakili kru kuli Riok Properti nyuwun gending. Setunggal aja disaing-saingke. Mbak Elisa dan Mbak Tatin. Nah niki dereng wonten seonten aja dibanding-bandingke niku wonten. Nomor kalih Joko Tingkir. Matur sembah nuwun
Dumateng Mas Wanto, Slomo, Kulo, dan kru tumut nyambut gamel mulai kuli nol ngantos dados kuli profesional. Semoga semakin sukses Reog Properti menika bingkisan kagem Pak Elisa dan Pak Tatin. Migo-migo. Mugi-mugi. Ya, kok megu-megu. Guna setiap. Iya, Pak Tatin kuwi piye? Migu-migu. Iya. Minggu-minggu nyapa minggu-minggu. Dudu migu-migu. Wiwit wakil kuli profesional. Wes, oke. Okay. Ayo dibuka apa isinya, ayo. Ini ditarik. Dudut ya, ditarik. Nggih, no. Ditarik. Ditarik. Dedeh, jan. Ditarik. Yo, iya. Pak Tatin kono geser mundur teko kono. Iya ta? Terus iki teko kono. Nah, sewu, pirang-pirang sewu. Alhamdulillah ya, Tiji. Matur sembah nuwun. Niki panjangnya 1 km. Iya, alhamdulillah. Alhamdulillah, manika. Nggih. Mugi berkah barokah. Oke, oke, oke. Nyuwun dibanding-bandingke nggih. Ayo tak aturke sik. Yo berdua Mbak Tatin karo Mbak Elisa dibanding-bandingke. Aku tak duduk ya. Ora usah ngene ngono. Ora ngene wae. Wis men. Tinggo, tinggo elek-elek. Wis elek-elek. Kok kamu kok ilang sih ngono ya? Ya kan aku lemu, kowe elek iki kuru ngono lho. Yo dibanding aja dibanding-bandingke Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Monggo. Ayo mau ditingane men ora kisruh yo. Ana-ane wong ngene. Wong kong ngene kok dibanding-banding e saing-saing e yo mesti kalah ta oya aku yo ora mampu mong sakulku mencintai
Elisa. Ku berharap engkau mengerti. Di wengen ini hanya ada reok properti. Wah, kaget. Kaget aku. Cang-cang gemes. Wah, kaget aku. Makasih, makasih. Wah, ngono aku ya ngarep ngorak greh. Ngapa? Iki lho, mari kaget. Lah iya. Sik, niki wonten awal mle. Saking grup Plester, wah dikepalai Mas Bro dan Mas Imam. Nyuwun gending podang kuning kali caping gunung. Semoga Riok Properti makin amanah. Matur sembah nuwun. Wassalam. Nggih. Yo podang kuning. Podang kuning. Mbak Tatin nggih, podang kuning nggih. Nggih. Oke, podang kuning. Ya. Yeah. Oh, niku enten saweran Mbak Tatin. Mana? Khusus Mbak Eka. Oh, Eka. Wah, khusus aku rono iki. Medun, medun. Medun yang nganggo iki. Ya, wah nanti kawe. Anu, aja ngonten sawer aku. Mendet. Waduh, jan, ya. Pak Sular nyuwun tulung Pak Sular. Nah. Pajake le perintah. Aku lah sementing lah nyulun tulung karo Amit. Dere budar kae nek wis Amit dere tidak ndasar apa. Ya. Ya ora terus ngono apa terus. Aduh, nadyan wujud emong peksi. Ya. Ya, Mbak, monggo Mbak Tatin. Eh, monggo. Nadyan wujud temong peksi. Elak. Agil sih tanjung putu raro Mbak Tatin, darinya pengen putu raro Mbak Tatin. Salam Agil nyaran. Monggo Mas gratis. Pumpung nang kene lho. Nek nang biro luka foto karo munyuk bayar lho Mas. Sugeng dahar. Nyekel mi karo mbah nggih. Oh Tatin. Aku padha emi. Masa penjenengan yo mi sak ora-orane yo apa? Telo. Ngenyek apa nek sidene kok telo. Anu nane. Alus manis nang sam. Make. Piye suarane elok to, Kak? Hebat loh Mbak Tatin kok. Nah iya. Alah memang ngecel. Ngurah lah. Saya melu Mas Bayu ini hebat. Lu piye? Dia ingin ini suara kebledek ngono. Lu lah iya pora. Ya oh. Malah. Ngenano. Mending kamu buatan gentosan. Boten no khusus penjenengan kok Mbak Elisa nek dhewe. Khusus ya. Khusus penjenengan. Khususan aku ya mumpung ketemu. Nek pun ketemu gak asing pribun. Ya ora piye-piye, kuwi jeneng wong krungu. Apa dume ana satpame ya ora wani. Mbak Elisa, aku kok rada piye ngono. Iki sing jenenge apa to ngene iki? Kok ora ngerti iki. Ora ngerti aku. Kode, kode. Oh, kode. Kode apa? Mbok. Tak keme. Eh, biasane nek ana satpame ya wani ya. Lah iya. Saiki ndek ana satpame ya rada jiri. Kata Mas. Wis bubuk saiki. Dereng yo. Penenu. Ya. Wes seminggan kalah meno. Lana. Goleki si podang jenar jenar ki apa kae ka jenar niku heeh jenar ki anu apa kuning ta iya iya berarti untukku jenar ngene iki kuwi wis beda karepe kok untune jenar kuwi wis ora pas kuwi mboten pas untuk kok jenar ketahe suara meng untumu deh apa? Sing kuning apa? Lia-liani iya lip
muning. Led apa? Led muning. Led muning. Hmm. Apa artinya? Kulitmu kuning. Ah wis. Kayak tunggal little body kae. Apa? Sire. Kalaupun kok malah disebut gesek lagi disingkat. Kok banyak wong kupluk ae kae. Lanjut. Ibu bunga inga. Kene suwe to, Mbak? Urung suwe. Areng ngopo? Aku bukan mbiyen ora berteman kok. No. Oh, kene mbiyen ora berteman. Kok berarti ora ngerti kebiasane sing dhewe sering ngentut tatot-tatot iki gak? Kowe ngrasake apa? Ngerti lah jenenge. Heh, kok mbok gak wadi ya, weh. Lha nek ora ngono ora sehat. Ya aja diomongke. Kok titot-titote jojo saka kuwi? Udu ya. Saka apa ya? Udu, mergane aku gede, titot iki gede. Oh nek cilik. Nek cilik. Nek cilik klakson. Bim bim ya ya. Nek gede titet. Padu ya seneng men ya padu. Niku kan dwilingga salin swara to kan. Iya, dwilingga salin swara. Titet, titet. Nek gede, nek gede. Nek cilik. Tin tin. Nek ya tin tin. Oh iya ngene. Oh iya. Lanjut. Nah orang kering ini ya. Karena mau tak metumu. Tak metumu, aku tidak tahu metu. Urung ya, urung tahu ya. Ya aku masa mau nyindan ini dikurungi kerenjang no, he? Tak jari tidak tahu metu. Ya metu lek nyindan kapan apa nih jeroma? Ya berarti kan tahu metu. Oh iya ya. Lagi ini. Enggak ya, mbak. Metu mau separuh. Karena. Yo lanjut. Nyanding bisa dati tombo Mangga. Yo. Ah, saiki tak dum langgame Mbak Elisa, kau nak irama seger, Mbak Tatin. Wah, maka Mbak Elisa. Wah, ya. Eso awan nengomah, besora kerasa. Keluyuran anggolek iseng tak sayang. Mumpang mumpang miterang kanku ngalei. Sleret ireng tak sama tambah manis ibu bunga yen klakon dadi duwe ora bakal ati dadi bang liyan mosen handuk dadi kepranan. Yo,
Matur nuwun wis diaturke.